dhewe. Rada rono ra iso to? Nerak tembok. Nyok, piye? Aku wis persis karo pegawai bank, Bro. Wah, yo jan persis tenan, Dut. Pantes awakmu dadi pegawai bank. Kok geting aku. Aku nyok. Lek ndelok gagahku kaya ngene menurutmu sing pantes aku dadi pegawai bank apa? Sik. BRI? Weh, kok BRI to, Dut? Yo ora imbang karo kecerdasanmu no. Ngono ya. Ana cara BNI.